Buta cakil sing sabar, sing sabar. Woi lah ta. Iki lakone cakil takon bapa iki. Nek ndi ana satria kaya ngene iki aku ora trimake. Bojreng iblis lanang padha sesekan. Sabar, sabar. Bengi iki Janaka karo cakil tak damekke. Aja nganti padha regejekan. Buta cikal cakil. Buta cakil sing sabar, sing sabar. Alah meng sithik kaya jual mahal. Suwene aku arep suwinto karo Bagawan Astra Jingga. Lah kok iki aku ketemu karo satria sing saben dina mateni karo aku. Wah, tobat. Nek ndi ana satria kaya ngene iki aku ora trimake. Bojreng iblis lanang padha sesekan. Sabar, sabar. Bengi iki Janaka karo cakil tak damekke. Aja nganti padha regejekan. Buta cikal cakil. Buta cakil sing sabar, sing sabar. Woi lah ta. Janaka aja kaya ngono Janaka. Apa ta gunane wong congkrah? Pancen antaraning Janaka karo cakil ki mujudake suwijining filosofi. Apa ta sebabe buta cakil ki mesti mati. Merga watak angkara ki mesti kalah karo watak becik. Ngono. Ning apa ta? Apa ya elek nek watak angkara ki tumuli sadar. Eling karo Purwadasina. Wis saiki ora usah sapa ngalas nyegati satriya-satriya. Sapa Manyabara. Nyegati bakul-bakul. Ora usah nyegati satriya terus. Woi, cilalala. Ah, jejer ngono kuwi rak damai. Ora usah nyegati satriya terus. Woi, cilalala. Ah, jejer ngono kuwi rak damai. Aku dhewe kisruh kok iki. Arep ngopo iki? Woi, acara penemban, kula suwun ngeso Paduka Penemban. Kowe arep takon apa? Kula badhe nyuwun pirsa Paduka Penemban. Bapak kula, ibu kula menika sinten Penemban? Wah, iki kula kepengin nyoto padanipun bapa lan ibu kula. Kula kepengin nyembah sungkem kalian bapa lan ibu kula Penemban. Kula aturi paring dawuh menawi kula anak-anakipun dewa sinten menawi kula anakipun prita-prita sinten menawi kula anakipun beratus sinten menawi kula anakipun kawula sinten Penemban. Sabar, sabar ya. Santai, santai. Wah, angel tenan iki. Sik. Satenane kowe takon kaya ngono ki apa tak pikir. Niki sampun. Kula menika mireng kabar bilih wonten ing pertapan pring sewu niku wonten berada ingkang ampuh kilo-kilo. Iki menika Bagawan Astra Jingga. Menika mriki kula tebih-tebih saking Wanati, Brasara, Wana, Kamyaka, Waning Grandayana, sedaya cakil kula klempakaken. Sasampun kula rapat saking para cakil ing paguyuban cakil Indonesia menika. Tumuli kula rapat lajeng kula sami sarujuk bilih badhe pados tiyang sepuh menika bapa lan ibu kula. Menika sinten Penemban? Menawi Paduka Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula bapa lan ibu kula. Kula janji benjang boten badhe sapa wonten ing wana malih. Kula janji sapa wonten ing telenging wana. Mboten badhe cegat para satriya. Nanging samangke kula badhe ayo pokokipun pados petaplaning sak sae-saenipun. Werkudara? Iya. Piye iki ngerti ora kowe? Bapane mbone cakil iki sapa? Wah, aku dhewe ora ngerti. Janaka menawi saipun dipun percaya kemawon. Sabar, sabar. Menawa cakil kok pengen mateni wae lho. Mbok mateni radio sing ora ana hukume. Nggih. Sajaipun menika sampun boten saged dipun ajengaken. Menawa kemana kula cuma ada jalan. Kados pundi menapa Paduka Penemban saged ngendikaken tiyang sepuh kula menika sinten? Bapa kula menika sinten? Ibu kula menika sinten? Tapi menapa saged ngaturaken adire panjenengan menika dados sawijining pendhita ingkang mangertosi gadhah tantra ingkang kathah sanget.
Jebul pinanggipun paduka menika suwijining pendhita ingkang ngayawara. Pendhita iki mboten wonten nyatanipun. Ing atasipun pendhita ingkang kondang kaluka ing kondang. Nang nyatanipun panjenengan mboten saged ngendikan pundi tiyang sepuh kula. Tiyang sepuh menika menapa kawula limrah, menapa narendra, menapa pendhita, menapa yaksa, menapa sinten mawon. Kula nyuwun jawa Pramban, kula nyuwun jawa hanya. Ngene ya Cakil. Iki pertanyaanmu pancen angel. Lan ora sadengah wong iso jawab karo pitakonamu. Piye? Mula kowe tak dawuhi supaya ngenteni nang jabaning pertapan. Lho ora ta? Ora dalah. Kowe iki tak kon jaga ning jaba pertapan malah lho dalah. Piye? Engko sabubareng apa? Pasewakan pertama niki aku nututi karo kowe tawene keterangan bapakmu sapa ibumu sapa mengko mendong para pamirsa iki Cakil iki jatine anake sapa mergo seprene ya urung iso dibuktekke Cakil iki anake sapa wah alah nah ngaten sapa cepake kula njen sopan kula penemban kula nyuwun pamit mentalane ya ngentos ing nyabaning pertapan Ingin ngentosi santenipun Pramban Astra jinganipun panjenengan bapak kula menika sinten ibu kula sinten. Ah wis aku radong ngomongamu. Matur sembah nuwun wonten wican kula nyuwun pamit tamping mestingan nyusul. Koprok watu modar. Wis kono ge metu kono. Ingin seraken dawuh nyuwun pamit. Madal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Lho niki nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Bareng nyuwun pamit. Mula anak-anak kudu sama bro. Kene mak klecuk ning ngendas ngono apa pecah dadi papat. Kowe wae Gong. Kira kae sapa? Anake mbarep Semar Gareng aku. Sing wonge dhuwur. Anake nomor 2 aku Petruk. Sing nomor 3 aku. Kok teko-teko terus bojreng karepe napa? Bagong nun. Malah aku tak kondro karo kowe. Oke, siap. Aku tekan kene diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata. Sapa kowe? Sang Hyang Bathara Guru. Lho, mulangne ndi? Wah, cah goblok banget Bathara Guru ki Bathara Manikmaya. Bathara Manikmaya. Iya. Kersane bapakmu Letapa kuwi dianggep kleru. Kala aku ki nek nundung kalawan bapakmu yen bapakmu ora gelem lunga saka alas kene. Aku diparingi Purbawasesa bapakmu tak rangket tak bondo tangane tak krincung sikile. Tak aturake Hyang Pikulun Bathara Manikmaya bapakmu bakal dadi intiping tandra di muka Bagong. Gong, rasah macem-macem lho, Gong. Gong, rasane aneh mungsuhmu gede banget. Mungsuhmu ki buta, ratu buta kaya ngono kowe arep ngopo kok malang kerik tangane barang. Kowe iso meneng ora dublak tungkak cangkemmu modar. Meneng. Ya wis. Dadi sampeyan rene arep nundung karo Semar. Dasar kepara nyata. Semar dianggep luput karo Sang Hyang Jagat Girinata, terus Semar ajeng mang tundung. Nek Semar ora gelem lunga, Semar tok rangket tangane tok krincung sikile. Ngono. Ya, dasar para nyata. Weh lah. Kewanen kowe ta buta. Kala wereng Semar ganggu apa karo dewa? Semar ki mapane ning jagat. Semar ora ngutek-utek katentremaning kayangan. Kok kowe dikongkon Bathara Guru kon ngusir Semar kok manut bae. Aku anake ragil ora nrimake. Lho, kowe ora nrimake karemu apa? Lho, rupa wani, jembar wani. Padangane wani, petengane apa meneh? Gong. Gong kowe ora ngono kuwi ngopo, Truk? Dene yo. Rene. Tulung dimutke sutangku, Truk. Kok cerewet ki ngopo anggrana wong wani kok mesti cerewet ki ngopo ta kowe? Kowe kuwi lho sing tangane dhuwur, tangane dawa, sikile dawa, mungsuh kaya ngene kok ora wani monggo iki arep njugarke bapak Letapa. Lah terus arep ngopo? Arep tak waneni.
Kowe nek mungsuh buta kuwi kalah. Kalah ya men, kowe mati. Mati ya wis. Mati ora dipikir. Cerewet. Kowe arep ngok endi mau wonge? Oke sing nganggo gong ben. Aku cah nekat tok. Kowe arep nyingkirke Semar kena, ning kudu iso nglangkai batange Petruk. Lho. Piye kuwi? Dengkulmu mlocot kuwi ora. Kok sing dikelangkai kok batange wong. Wani ora? Ora ya wis aku ya ora. Ha terus kae piye? Gareng wani ora? Modar nek wani aku mati tenan kok. Wah, wis repot kabeh iki. Aja nang kene papane wong netar kadek dayan. Neng coba legane atiku. Wah, enteni legane atiku. Wah. Piye? Terus piye iki? Kowe gawe masalah ora iso ngrampungi terus piye tak takon? Terus piye kok? Ayo ben metu njaba. Aku nututi kono ora? Ora. Sing penting rak butane wis lunga to, butane lunga ki ngenteni kowe dijak perang. Aku ora wani kok. Ha kok nantang? Sing nantang sapa? Aku mung muni metu njaba. Metu njaba wae, metu njaba yo. Nek metu jero tanggung jawab rekoso to. Yakin asli. Masalahe gedhe. Lambemu ora. Terus piye iki? Lah iki ngopo iki? Lho kok iki ngopo piye? Iki perkarane Semar. Perkarane Semar terus, Pak. Digugale ta apa? San gugah piye, Gong? Kowe iki dikapak-kapake ra gelem obah ngono kok. Paribasan kaya wong mati ngono kok, Le. Mer. Bangun. Ayo adus ke sekolah. Ya ini kok turu ngeplok. Wong tua kok kon tangi kon sekolah gundule atos ora. Mer, tangi mer. Hei, tangi ya, iki tangi ora. Iki lho neng masalah iki mer ora meneng wae. Ana buta mrene arep nguntal kowe mer. Mer. Semer tangi ya. Padha. Ngandel ora aku wis krasa Semar ki nek dipok-pok nggon bokong ki angine metu wae, Truk. Soale jane ora saka jero. Ning temangsang ning bokong. Dadi nek bokong dipok-pok ki bokonge megar-megar terus metu angin. Heeh. Edan ambune. Semar ki weteng po sapi teng tok kuwi. Ambune kaya ngono. Pak wungu, Pak. Pak enten buta sing ajeng kiri godha kali Bapak. Pak, wungu, Pak. Enten buta sing ajeng kiri godha karo Bapak. Truk. Kowe sing nyerokke suarane sapa-sapa kuwi tirakno terus Bapak ki jenenge karo sapa? Oke, Truk. Ya. Kakang Semar. Yekti Kakang Semar mapan ana ing kene Kakang ayo ndak kanthi bali. Aku Arjuna nganti kedarang-darang tekan papan kene goleki Kakang Semar. Abimanyu. Ya. Siwanayantaka. Panjenengan wonten mriki kula nyuwun pangapunten Siwanayantaka. Kresna. Ya. Kakang Semar. Kakang Semar kok ning kene iki ngopo? Ayo kondur. Ayo kondur bebarengan. Ngati-ati. Kok kaya lagu cah TK to, Truk? Ayo kondur Kakang Semar. Arep kudara. Ya. Wah, Dipol. Ayo bali aja nang kene. Puntadewa. Ya. Kakang Nayantaka ayo kondur Kakang, aja menyang kene. Simbok Kanastren. Oh ya. Tobat. Kiai Semar kula aturi wungu, Kiai Semar kula aturi wungu. Ndara Garut Kaca. Iya. Siwa Semar ayo kondur Siwa. Ndara Sencaki ra patek akrab karo Semar ki. Sapa ya? Oh anu sing iki barabur sing sok nagih Semar kae lho. Teng ngono kae guys.
Ember rusak plastik. Ember rusak plastik. Mbae Semar monggo mbayar ember Mbae Semar. Ora tangi, Gong. Dunjung blebeke kali wae terus ya. Ayo aja wong topo ki angel tangine ora kaya wong turu kok ya. Sapa ya? Kuwi nyuwara banci, Pak. Semar ki nek bengi nek dolan karo banci-banci. Alah ya ampun. Mbae Semar ya ini ya teka rene iki ngapa to, Mbae? Sing akon Bagong. Genah kowe wong tuwa kurang ajar kowe ya. Disuarani sapa-sapa ora tangi, bareng disuarani banci kok tangi. Tak kira suarane Apri. Wah. Nekat wae. Pak, piye? Gugah lehku topo. Eneng buta sing arep nyernake bapak. Jarene utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kowe tau sekolah apa, Pak? Kok Bathara Guru kongkonan wong rene iki kowe tau sekolah? Kowe ora mlebu ping pirang dina? Ayo. Bathara Guru ki Sang Hyang Guru. Kuwi dewaning para dewa. Ya Bathara Manikmaya. Ya Bathara Jatimurti. Ya Giwang Katon. Ngawur. Giwang Katon ki Kresna. Apa ya ben sakarepku nek ngomong. Pokoke kabeh utusane Bathara Guru wujud buta gedhe, Pak. Arep mangan karo kowe. Butane nanti? Ae takon metu nang kono. Hebat karepe. Redo mangawur awur wurahan tengarane ngajurit gong makuru gong sata kaya betula kowe tangi saka nggonmu tapa Semar? Iki sapa? Aku Kalawereng. Ya iki Pak Butane sing arep kowe kon diusir saka wana kene. Nek ora gelem kowe arep dipateni. Sing matane ombo kuwi mau nantang karo aku. Kowe nantang karo buta iki to, Bagong? Heeh, aku nyelametke kowe. Kowe nek ora butane ra tak singkirke saka kono mau kowe wis digaglak mentah-mentah. Kowe utang nyawa karo aku lho, Pak. Apa kowe nyingkirke buta? Wah, tak dupak ya. Ora. Aku ora wayangan aku. Ora ana sing kompak babar blas karo aku. Sak penake dhewe lah. Ayo. Kowe gelem semingkir apa ora? Kosek. Nalare piye aku tok kon semingkir saka ngalas? Aku ora mbeda sapa-sapa. Iki kamardikanku aku nglakoni tapa. Lah kok dadi malah kowe ingkang ngusir karo aku. Aku diutus kalawan Sang Hyang Bathara Guru. Apa kayangan geger merga nggonku tapa? Ya. Apa kayangan geger? Yen kayangan kena gara-gara saka dayaning Semar, mestine Bathara Guru tanggap karo lambe atine kakangne sing lagi keloro-loro iki. Ora kok malah utusan karo kowe kon nyingkirke Semar. Apa rumangsamu kowe diutus Bathara Guru kuwi? Kowe nyingkirke Semar kowe bisa nyingkirke kelawan Badranaya ya ngono apa piye? Aja mbok anggap wong loro saudon telu saurupan. Nadyan aku wis tuwek keklek kaya ngene iki nek kon gulung kowe ora bakal jam-jaman. Kowe mesti sirna margalayu sing dadi nyatane njaluk mati cara piye kowe?
Wah. Bagaimana? Wah, tudingku hilang sik. Tudinge ilang kesusu slamet ayo. Anak-anake ora bakal meneng nek ming Bapak Artok Gendhasikara. Salah siji mungsuh ora imbang ya kerubut. Ya terus ya. Heeh. Ayo sambato kowe. Urik perange, urik ya ben. Piye? Hah? 3 serangkai Dono Kasino Indra ya terus. Siap memberantas kejahatan. Torine kaya cip dengkulmu melocot ora. Ayo muni ya kowe, ora menang nek mungsuh Semar. Semar anggrise ana anak-anake niki ora Gendhasikara Semar, ora bakal iso kelakon. Ya terus. Heeh. Padake apa? Sik dandan-dandan sik. Dandani ya. Padake sembietengan. Wadih. Remuk sirahmu. Padake. Aku maju nubruk Semar set luput tantem. Gelangsar. Piye? Arep mateni aku? Tidak bisa. Yes. Nyepeleke ora. Rumangsane padake. Wes lah. Nganter kowe. Nganter tenan kowe. Awas kowe. Piye Gong kok ora wani bales? Tangane dhewe banget. Sampleng aku mesti muter itu. Awe dikeplak kok aku dikeplak ngamuk bales. Ayo aja leren ndak. Asat keringetmu suda karusanmu. Kowe mbebeda karo Degya Kalawereng. Oh, ladal. Ketiban daya kemandenku ora padha tiba, ora duwe otot bebayu. Aja tundang Kalawereng legane ngati. Waduh, Leng. Petro kowe mlayu ning Madukara. Terus? Ndaramu Janaka wadula nek aku ana sing arep ngarah patine. Gareng lempo, Pak. Wis ora apa-apa sok tukoke kursi roda. Ora ditambani. Ora usah wis ben ndak malah metakil karo-karo. Wis men, cah glelenge ra jamak-jamak mbok men. Lempoh mbok men. Nek wonge urung rampung lesare nesu-nesu lho Pak iki, Pak. Kuwi rak Gareng Semarang. Sing lempoh sing ndi? Gareng anakmu. Wis ben ra apa-apa. Ndang mlayu aja kaya bocah cilik den ngaturaken ketiwasan Ndara. Petro, nggih.
Melayu-melayu eneng apa? Lah ndara enten apa kok teng Jawi? Kasatriyan Madukara kok mboten dilenggahi malah teng Jawi ning rangkah kasatriyan. Petruk. Penggalihku ora jenak. Bapakmu lunga saka Ngamarta. Ana kawan padha ilang. Ning bareng kowe wis tekan ngarep aku atiku rumangsa bungah. Nggih, matur nuwun nggih, Den. Iya. Kula niku lara-lara. Nek gedhe ning katresnan sampeyan kali bapak kali anak-anak niku kaya ngono lho rasane. Iya. Bapakmu ya ora kena apa-apa. Mboten. Sak rampungipun pawiwahan dhawuhipun ingkang putra. Panjenengan pesa piyambak lho bapak kagol atine. Gelo diunek-unekke Sinuwun Darawati didukani Sinuwun Darawati. Dina kalih ingkang putra Ndarabi manyu terus bapak ngejak Gareng Petruk kalih Bagong lunga saking negara Ngamarta. Neng ngendi? Teng wana Jebres. Ngopo Petruk? Anu senam. Anu ya tapa ya. Bapakmu tapa? Nggih. Pun enten 3 sasi niki kula teng alas. Iya. Niki kula wangsul teng Kasatriyan Madukara, Ndara. Bali eneng apa? Ngaturaken duta penglawung. Duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa sing tekaning pati? Sing sedo bapak. Bapakmu mati. Dereng, Ding. Dereng meh. Meh. Nggih. Sebabe apa? Enten buta namine kala wereng sing ajeng mateni kalih bapak. Bapak dioyak-oyak nganti mubeng-mubeng kringete gembrobyos, wetenge nganti mlembung-mlembung. Mergo saking kesele terus dawuh kalih kula, "Tru, mlayu ning Madukara. Aku ora iso perang. Ndaramu Janaka kon ngewangi karo aku." Ngoten, Ndara. Melayu kok karo nyampluk ya. Umpama Dundaraku ngono wis tak unek-unekke. Andel ora sembodo karo nek lagi metu pertama wis. Waduh, waduh. Anggere muni awake sayah terus mongko sak nggon-nggon. Mongko kaya ngono ya iso-isone nglakoni. Wong ora duwe untu kok kerot iki lho. Sing kerot ki nggon apa? Mati dereng alar. Asem. Elek aku nang ngono ki ra seneng aku terus. Gojek sing apik-apik wae rasa mlotroke kathok barang. Mula kok aku obah kaya sing nyabet-nyabet. Bul kesabet don aku dhewe benake. Tunjukke terus, gah. Kowe sing nyopot to, gawe ta terus. Wong gayane ora. Mbok ganti gong ora. Nganti kaya bolongan iki wis enem. Suwek kok saking ngambane. Kowe nek nganggo ora sok kleru apa piye? Besok tak kei nggon aku. Coba talene. Dijitet ora. Konjur, kocone gojekne ora ngono kuwi gak aku nek gojekne ngono kuwi. Marai isin nek gojek ngono. Untung ora ana wong, nek ana wong ora disorahi aku. Sarung diplotrokke, kathok diplotrokke. Kathok njero diplotrokke terus digetak.
Ditenono kowe. Aku tau. Kowe. Aku tau ngapake aku. Kan ming tak taleni ro jempol. Salahe sikilmu nekuk. Das-dasane tak taleni ro jempol. Kowe tak getak ngolet ya kaya diplurut ta. Kae tak andani ya. Lorone kliwat ukur kae. Omonge loro tenan kae. Tapi kan ra weruh wong. Kowe ngurusan kae. Ora mane yo gedelok-delok kae yo. Molat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsune lan padha kadang sapa Raden Janaka iki sapa Degya Kalawereng kowe ingkang mutha-mutha kelawan Kakang Semar Badranaya ora ming bak oyak-oyak kecandhak bakal tak sirnake Semar Badranaya. Bisa nyirnake Kakang Semar iso nyempal bau kiwa tengening Janaka. Gaglak limpamu paras. Ndara Janaka wis sajake Katriwandan ora iso menang mungsuh Kalawereng. Ndaramu Janaka takon perang ki janjane merga aku mlayu ngungkurke buta aku ora iso weruh kahanane Kalawereng. Ning bareng dheweke
perang karo ndaramu Janaka. Oh, ora pangling. Bathara Guru nyipta kala wereng kuwi saka kedadian wujude ngaji gineng. Mula pendak-pendak buta kae mangap kok cangkeme gumebyar mawa cahya. Terus Den. Mang ngasta jemparing. Iya Kakang Semar. Petro nun jemparingku. Jemparinge ndoro ndi, Reng? Bagong. Gong, jemparinge ndoro ndi? Aduh, tak nggo ngonceki tebu emang. Wis. Kuwi jemparing pusaka nggo ngonceki tebu ora. Ngelae. Yo. Nya. Niki Ndara. Iya. Kakang Semar sak banjure manginceng buta nika nek lagi gero utawa lagi nglokor mesti mangap. Cahya sing enten telake buta nika mangpanah. Niku jalaran tekaning mati, Ndara. Mengkono. Nggih. Ya yen pancen mengkono aku mung kari manut. Ndak wis padake sikik mengku yen butane mangap tak lepasane panah. Ah nggih. Kudu bener lho, Den. Ampun kaya bocah cilik. Iya, Kakang Semar. Dadi ngendikamu Kakang Semar. Buta sirna margalayu. Syukur. Temancep mapan wonten ing ngaji gineng. Wekasan kala wereng sirna margalayu. Iya Kakang Semar nggih. Saniki ampun wedi kangelan, Den. Gandeng kula Leta apa dibebeda kali para dewa? Awi kula derekken minggah teng Arga Kilasa. Sampeyan mang tapa teng Arga Kilasa? Nek sampeyan tapa teng Arga Kilasa, mengke dayane iso sumundul wonten ing Kayuwangan.